Wong kudu wani obah wani salah lan wani berubah. Wani obah tegese wani tumindak kanggo ngowahi nasibmu, ora mung lungguh ngenteni rejeki saka langit. Wani salah tegese ora kebacut akeh mikir. Yen tiba ya didandani, merga salah kuwi atimu digedhekake. Wani berubah ora tegese ora kaku nganggo cara lawas. Ati sing gelem owah kuwi luwih cepet ketemu dalan sing luwih becik. Yen kowe wani obah, wani salah, wani berubah, uripmu bakal mulya lan genah.